Guys, kali ini Nino mau belajar melukis. Nah, ini proyek dulu, Rek. Jadi ini apa jenenge? Kanvas kotor terus kalian tak bikin kayak gini kan. Ternyata mau dilanjutin sama Nino. Di sini aku bakalan ngajarin Nino gimana caranya melukis. Gak apa-apa lah. Kalau tak serem gini ya, enggak apa-apa ya. Ya. Pani? Pani. Oke wes gas. Nah, gambarnya serem iki artinya apa sih Pak Frank? Jadi ini aku dulu loh ya, iki aku gambar ini tentang manusia ya. Rambin iki ombo tapi mata iku banyak. Artinya apa? Iki mata-mata yang membuat wawasan kita bertambah menurut Oh ya. Paham? Paham. Oke, langsung lah gas. Gas. Jadi CD ikan bayangan. Sing Iki. hitam kecil iki bayangan. Yo. Ini mata. Yo. Iki ndek gawe hitam, ayo hitam kabeh. Bulat iki kabeh. Bulat iku tok. Sing iki enggak. Sing besar tuh. Iya. Kabeh kabeh. Iya. Ayo hitam semua. Lagi kalau. Apa? Ini lali. Lali. Ya ubalmu, Dek. Sisi. Saya jadi gelap. Ya. Nah, jadi kira rek loh. Ini tadi ndek warna sama Nino. Habis ini tak suruh mewarna ini hitam juga. Biar cangkemnya itu lebih dalam, omongannya itu lebih dalam seperti itu. Betul? Plus. Yuk, saiki temennya iki. Aku lagi galau. Ciko galau. Galau apa, Dek? Kangen Inaya. Lu pacarnya Ciko itu siapa sih? Inaya, sih. Rodok, lucu. Oke. Rindu dulu lo. Tapi ya iki rada terang gitu. Iya, ya jangan ngono iku ngelukis iku walaupun kadang ketoke tipis wis jarno, sing penting ngeblok dhisik. Yes, Nah, wes. sudah? Sudah. Nah, terus saiki tugasnya adalah nyeketsa. Ini saya kok. Nyeketsa iku kabeh iki ndek hitam dhisik. Oh Kuat. ya kayak iki ya. Kayak iki. Enggak, iku kayak ngeblok iku engko. Iku tetep gawe iku. Iki. Iya. Garis-garis. Ayo mulai. Mulai bibir sik. Iki bibir. Ya iki, opo gini, opo iki wis gampang garis-garis iki sik. Ya. Iki garis-garis iki sik. Apa? Hitam pancet. Hitam kabeh. Tapi gak ndek blok, mek ndek garis tok. Kayak nyekel pensil, Dek. Ya ini sih. Kurang menisor gak apa-apa. Nah, Ini banyak. ya. Gak usah nganu, gak usah dredeg. Nah, jadi walaupun ya los nang pinggir iku. Gak apa-apa wis, serwet. Nah, kayak ngono. Ojo set ngene, lek sekirane cete lancar iku langsung lurus ae gak usah Oh, iya, iya. set ngene gak usah. Nah. Ini bagian yang terrumit ya teman-teman, nyeketsa iki. Engko lek wis mewarna karek ngeblok tok enak. Jadi walaupun iki gambare mungkin gambare toko aku, tapi nanti iku iso berbeda. Iya. Tergantung dengan yang menggambar. Ngono kuwi dadi bengkong-bengkong tapi jarno wis. Ada kan guys melukis. Iku mang ngotot. Tapi latihan. Ya, wis. Karena lukisan itu sebenarnya enggak ada sing jelek, enggak ada sing bagus. Ngerti ya, Bun? Oh iya. Karena itu apa jenenge karakternya masing-masing. Nah, ini ya. Terus, ayo gak oleh ambekan, ambek umbele gak oleh kuntup-kuntup. Dore, dari segi kata-kata mungkin aku dikira kasar, tapi kan aku yo memberikan kompetensi buat paling enggak kemampuannya cek bertambah. Iki juga ya ya. Enggak oleh di blok. Hantunya ku warnanya apa sih, Dek? Hantu biasanya ya, ini ngambil putih. Oh ini ngambil apa-apa. Iki lek kok kayak kuning atau putih, dadine nganu. Apa? Kayak mumi. Iya. Apa ijo? Ijo kayak zombie. Iki tiga hitam terus iki kabeh. Engko dek blok. Iyalah. Oh iya ya. Nah, jadi seperti ini ya, teman-teman. Menyeramkan sih memang. Menyeramkan aja nih. Warna soalnya. Nah, kalau menurutku goresan-goresan nih walaupun wis tak kasih sketsa tapi kan beda itu. Ntar jadinya pun jadi beda. Tadi apa ya? Berarti ini kok lukisannya sopo iki kok? Wes percaya. Tadi apa ya? Lho kan. Nah, kalau ini iki roto ini iki jarno wis. Masih bisa dikene-kene lo. Ya wis. Oh kan, sing awalnya sketsa dadi ngene lho Rek, kan. Wis gak apa-apa. Wele. Gas. Iso sampe nutup, Dik. Hah? Nah, ngono, sip.
Nah ini apa jenenge pekerjaan paling jelimet ini. Ayo terus. Semang gambarnya pada rapi lo, Dek. Ojo miring ngono ah. Hah? Ojo miring, tetap tegap. Ngono. Ya. Oke. Sudah? Iki pinggir-pinggir iki. Yuk, pinggir-pinggirnya. Pinggir ki. Iki. Karena hijau. Loh enggak ya tetap skate ya tetap apa? Hitam lah. Terus di tengah-tengah iki hijau. Iya, nanti iku pewarnaan. Ayo, pinggir-pinggir. Nah, jadi dia iku kayak minat di bidang lukis. Lek Ciko bisa apa enggak, Dek? Bisa nggak ngono? Enggak, lek Ciko iku sik nganu sikan. Ciko iku pinter gambar wisan. Tapi untuk lukis cat sik durung iso. Gantian, Dek. Yo. Ya wes, ayo. Ayo skaten iki kabeh. Pinggir iki Sket. langsung garis iki. Iya, kabeh skaten. Temenan yo. Iya. Yo, Yuk, tes. Dek kono lho, Ciko. Soalnya dek kono gelap. Kesel aku. Awas aja sampai anu. Sekarang giliran Ciko. Tadi engko le apa? Anu, karya kita bersama. Nah, Kok tipis-tipis? dah lek ngelukis, tak kasih tahu ya, iki anak bunter ngene kan. Iki langsung get no wis. Langsung nang samping. Ini. Yo enggak langsung nang samping. Ya apa? Tadi ngene lho, iki anak arah kan nang kene. Ya wis langsung iki. Nang kene ngene. Oke. Jadi ini lukisan Ciko Nino dengan konsepnya dari ayah. Ngoten nak. Kon ngentut. Lho kan ndek rutun kabeh ngentut salting. Wis kacau. Udah salting cu. Ayo. Terus oleh Ciko mungkin untuk nyekete wis mulai rada lancar karena wis mulai pinter belajar gambar. Gambaran Ciko api ya? Lek nggak pulpen. Enggak. Hah? Ya spidol. Oh, nggak spidol. Nggak spidol api. Api. Kamu? Hah? Tapi biasa berapa? Heeh. Ya siki jenenge belajar iku yang ngono. Pertama gak iso, terus mulai akhir iso mahir. Ayo wis gas lho. Nyanyi opo, Dek? Oke nyanyi wis. Enggak. Iku mang lho, mencintai mang lho. Mencintai. Dalam sepi. Aku tapi kayak Lah Ciko anu, karakternya kayak lebih tebel. Ojo terlalu apa? Gede. Netep Ciko iya. Nah, iku entekno dhisik apa matai tok, gak usah pinggirane engko ae ku kari. oh matanya sih bener-bener iki sih ah. Iya wis iku gak apa-apa. Ayo. Jadi ini gabungan ya teman-teman ya. Gak usah ngetutno iku. Iku gak bunder ku masalah jembret iku wae Nino. Wes. Cukup. Iki wis ah. Wes iku pinggir-pinggire iku lho, kan ngene-ngene iki lho. Garis iki lho. Oke. Garis pinggire tok ae. Sikat sik motoe sik, engko arek garis tok. Nah. Serem tapi boys lho iki yo. Engko mewarna yo gantian yo. Ngek. Lah ngene lho. Aku soalnya mereng ngoten sih. Mereng. Oh ya wis, sak penake. Sak karepe nglukis iku bebas. Mas sampe turu ya gak apa-apa. Tapi tahu ya cara melukis. Waktu kecil. Kelas 4. Hah? Iya melukis dengan kanvas ngene iki tapi gede. Ayah gambar wayang. Wayang. Iya. Oh, gendeng. Aku digambarno sapa? Gambar dhewe ayah nyontoh. Aku tuh. Nyontoh ndek poster terus mau langsung ndek warna. Wapi le. SDD dia ya, Pian. DMI. OMI mangan mie. Makan mie. Dek wala-wale sing ngene. Wis gak apa-apa Mas yo blenjong-blenjong iku. Sing penting ngelukis iku lek gawe apa sketsa, iku gawe ujung kuas. Anaknya tadi ya. Hah? Anak Lho kan iki kan lukisan kolaborasi. pelajaran. Ambek melatih kesabaran kene iki. Alon-alon kan soalnya. Pemenang nek sketsa iku gawe ujung kuas e. Nah, wis gak apa-apa Mas yo. Aku kon ngentut meneh kon. Apa? Kon ngentutan. Aku jengking. Ciko kan durung atus aja kontrol raimu Ciko. Ya, dorong. Ya Allah, wes. Ayo, Kelambine yo pancet. Adek ojo nyanyil kon gembeng. Kon ku tukaran meneh. Saya gak ambil, Kak. Awas. Nah, Mulai terbiasa. iya. Percaya panganan tok. Wes kacau. Mentang-mentang poso wis mari. Nah, iki warnane wae. Tapi enggak semua warna harus dipakai lek ngelukis iku. Tergantung Ini konsep. bisa ya bener ini. Iya lah. Kan pinggire iku. Ya, wow.
celup. Karek didik bleh. Iya. Nah, iku gak usah diblok ngono gak apa-apa. Iya sih kayak. Cara gerak terang iku pinggire iku. Nah. Ngetutno sketsa ae, ojo ngetutno apa jenenge? Ojo ngetutno cete. Nah, iku mulai mari yo. Wis mari. Saiki ganti kuas. Ayo ganti kuas. Kuas ini. Sing Iki. Ndi yo? Iki DKI ireng sing tebel nek pinggir-pinggire tok nah. Nah, koyo ngene iki. Nang pinggir seluruh nang kene kuwabe iki. Tebel ya bebas. Dadi ngene. Nah, koyo ngene iki yo. Iya ngene. Nah, Ono sik sketsa bener Mas. lho enggak iki mek kene tok. Nah, koyo ngene iki. Lho, koyo ngene iki to, Ble. Gak berbentuk kan? Sak berbentuk. Pokoknya pinggire ambek moro gerak terangnya ndek samping. Lho, aja tok kono. Ngene lho. Nyekel iku ngene. Heeh. Sik. Contoh ya, Dulu. kayak iki kan. Ya kan? Iki tok pinggir sik. Ngene. Tok pinggir. Dadi bentuke anune, lah baru buake ngene gak apa-apa. Nah. Tadi pinggir ngene meneh. Dadi sing sekirane, nah iki lho. Lah iya, iki kan nak cekung-cekungan iki. Iki ndak anu sik. Nah, ngene, ngene. Ya kan? Baru kene buake sembarang sak karepmu. Masa apa enak-enak gak apa-apa. Iya bener. Nah, Paham. Kita coba ya. tok pinggir sik. Wong kakean kon niku ngecelup Ini e. iki. Enggak apa-apa. Nah, pinggir-pinggir sik sampai entek lah kowe. Nah, wis sampai tok kono tok. Nah, ojo sampai tapi apa? Nek Ubah gambar. bentuk sing di jero ya. Nah. Iku sakit apa Didik? Cete ndek kono. Lu gak ndek kuasmu, awakmu rasake cete karek Didik apa? Karek Didik sik, nek karek Didik iki kenekno. Nah, urak-urak ndek kene iki. Mau di pinggir-pinggir. Iya, cek dadi efek Blur. ngeblur. Terus iki lho sik, ndek kene lho sik. Oh, oke gampang. Usahakan. Nah, iki kan bentuknya ono iki. Heeh. Usahakan bentuknya ono. Oke. Seperti itu. Terus Yes? mari sebentar. Nah, ini kayak efek blur. Urak-urak. Sik ngarep rene. Kenapa? Ketek musik ono kon durung adus. Iya. Botak mangan ndi? Gak jeru gak, Bet? Kon gak kasih dong gambar Dik. Wis kacau botak iku golekno penggawean. Kak bejatno gambarmu. Tapi aku. Sik awas gantian. Mari ngene Adik ngekeki efek gelap terang ya. Apa iku? Wis engko mari ngene tak. Ya. Ngantuk bolo. Iya. Ndi? Gak apa-apa iku. Kok ayo? Iya, ayo langsung iki. Wes, Wes. wes ah? Wes entek iki. Wes gak apa-apa iku, jarno cek tambah ketok teksture. Moro dikene-kene nang. Yo, nah saiki ayo, bodak kon manukmu apakno? Apa? Ndone dikuasi. Ayo saiki ayo awakmu iki. Ayo sik ngalih. Ayo Ciko ngalih. Ayo, Dek. Ini gua sih. Nah, iku puase pancet gawe wae sing ndek gawe Kakak. Gantian aja. Ayo, tak kei contoh saiki ambek banyu. Ayo nang ngono. Ndek sana. Ndek gawe banyu ngene lho, Dek. Ayo rungokno. Dadi iki yo ndek celup nang banyu. Ya. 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 Terus murah Dek, urak-urak Dek ngene tok. Nah, mene kene tok. Udah begitu. Iya. Nanti ambil banyu tok. Tuh. Lah iso ambek Dek cete. Nah, iki gawe meratakan seperti ini. Ambil banyu tok iki. Ayo. Ayo. Benar tekstur terang. Iya. Yo jadi cebuk ngono, Dek. Gak. Dicip. Ayo kono sik. Soalnya tanganmu tangan kanan. Nah, lek iso ambek njupuk cete sing mang. Sik. Terus kan gini. Kini celup ya. Iya. Ya. Nah, sing iki kan bagian kan ono cete iki. Iki urak-urakan sik, baru nang kene. Tuh. Oh, belat-belat dong ini ya. Iya. Oh, kok sing warna iku ya? Mm. Iya, paham. Nah, seperti itu. Wih, ini coba petrek kewandan. Garis terus ya lo. Hah? Garis terus bulat-bulat. 3 hari? Ini. Oh, digaris ah. Wis gak apa-apa, gak harus beraturan Jiko. Iya, wis. Kayak botak iki lho iku dadi. Sik lho. Oh, botak wis mari le. Nah, seperti itu. Saya Kak. Oh, kurang tebel. Sik bos sabar, Bos.
Jadi ini lukisan bersama ya teman-teman. Nah ini hasil oret-oretan tadi ya. Nah ini sekarang aku mau namai detailing. Apa detailing? Jadi kan mata toh. Kita Oh, garis-garis. iya. Nah mata kan ono garis ono. Garis ngawur sih. Loh, tapi kudu berpusat nang Mata. ireng iki. Iya, dulu. Mulai ibu koncoy sapa mama. Sopo lah? Mbok. Nur. Nah ini namanya detailing ya Bisa teman-teman. enggak? Enggak iki soalnya sket iki. Apa sket? Penting ah. Penting. Engko lek ngene dadine malah penceng. Penceng. Ayo gitu. Sopo? Cik apa Nino jadinya poso tambah belotong. Ngancem iki. Nah wis ngene tok rek. Kayak bendera Inggris ya. Ampun kenaan anu rek wis ya. Sudah? Wis. Loh rek wis mulai terlihat ya ini ya. Nah, oke langsung pewarnaan karena Nino sih koyo ini Nino iku lho adep-adep nang koncoe mama. Cek entuk THR. Oh iya kan? Iya kan? Bagi ini. Iya. Ya saya pewarnaan ndek warna apa? Garis. Hah? Karep sekolah mumi lho iki. Oke. Mumi Ojo mata. lah elek. Ikan wis gelap. Matai dhisik mungkin, matai dhisik. Warna apa mata ya? Terserah merah, hijau, oranye, Merah pink. sih kok serem. Tapi engko lambene ya merah pisan. Iyalah gas wis. Iya, Ayo wis. gas. Ayo wis gas. Nah, saiki merah tapi kan iki ono detaile. Iya. Dadi lek iso merah gak terlalu pekat. Iya. Pakai iki. Sampai ket lambene ini. Sip. Apa yang buka? Ini bukan lagi tangannya siji. Kerat, wis. Nah. Nah, ini cara cek ora pekat ini. Coba ya. Wis samene ae. Nah, iki engko lek kesan abstrak ngilangi gini wis. Wis gak apa-apa. Ya apa? Ya gak apa-apa. Nah, Oh, wis. kan sing lukisannya ini iso bisa kan. Nah, wis. Kenapa Kayak lu? gini. Coyo untuk jajan. Oh, kasih. Nah, setelah itu Kayak tadi bersih. ini kasih air. Nah, itu kan tahu Saya sih. kayak Apa sih jangan itu? wis kurang ini air wis iki tadi. Pink. Enggak jadi pink pancet merah. Nah, tapi Atau tak pekat. Di kalau itu. siapa sih kok banter sih kok? Bu. Paling coba deh. Balkis. Oh, Balkis. Wis oke. Ayo. Ini diwarna matai. Matai. Aku lagi berubah nih. Apa nih? Ya gak apa-apa, tapi mata pinggirnya iki yo. Kak, mau. Apa nganu? Mungkin ditambahi cek rada gelap mungkin. Gak apa-apa ada detailing kok. Tambahi titik wis. Nanti mang. Ireng. Cek rada gelap yo. Yes, ayo di Iku pinter ya? enggak juga masih sama. Oh, itu nanti jadi abu-abu kok kan? Enggak lah, jadi merah marun. Kayak ungu. Abu-abu dari. Nah, wis, Abu-abu itu ireng di putih. wis. Wis, taruh di matanya. Iya, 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 deh motor ya. Yuk. Enak nang ini lho. Lek kakek wis ngene tok. Tak kasih contoh yo. Yo. Wis ngene ae. Kalau kita wis ada bukan ya? Ah. Oh, seperti ini aja enggak apa-apa. Tapi yang benar ya. Oke. Kok mau masalah detailing Buka aja. ya wis apa. Saya. Wis yo carane wong penak. Mau mangan tok kon tambah lemu kon kok yo. Bisa? Kamu tahu apa? Mana aku tahu. Mana aku tai. Wis gas. Coba kak. Saya nanti gantian. Adik bibirnya yo. Ini merah. Itu. Merah menyala. Lah kangen nambah iku ambek sing cilik apa sih kok? Kilo. Wis iku dan kono celupen tok wis. Nah, Malah sing kira tak iso ku. ini lho jadi rek. Nah, kok mau warna badannya iku ya ribet sih kok soalnya iku Ono garis-garis. garis-garis. Gak apa-apa mau tak ajari. Wis pokoknya matanya seperti itu ya teman-teman. Cek gak kakean soalnya apa memoriku full. Nah, ini sudah jadi ya. Jadi gimana deh? Lepok nonang cangkeme pisan ya. Jus carnus. Itu kan. Nah, terus saiki pewarnaan tubuh penurin apa? Cu. Hah? Cu. Ijo. Heeh. Nah, jadilah ijo iki. Iku anak anu apa? Kok terlalu cerah kan? Iya. Tambah hitam. Campur ya. Wis campurin wis.
Ah, cek warnanya rada Gelap. gelap. Kurang. Kurang sih ya. Guys. Nah, ini guys. Apa usap nanti gini gak apa-apa tadi apa? Nah, sini. Tuh, kan. Bisa? Kok ini ya? Ya. Berandi. Ayo, iki sik. Tadi awakmu garis apa mewarnai sesuai dengan garis hitam. Garis hitamnya ojo diilangi. Jembret-jembret ini gak masalah. Yuk. Ya. Sing iku mangus kasih to ngelukis susah 4 blok mangus tenan. Langsung gak apa-apa masih akeh, masih tebel gak apa-apa. Sus ya. Heeh. Pokoknya iso irenge iku gawe pembatas engko. Engko baru detailingnya ya. Ono koyo ragu nih sik aja. Dolan iki lah ya. Gak apa-apa masuk irenge kena, yang penting tetap kelihatan. Yo. Gak apa-apa masuk kena. Iya, kurang. Ini loh, gak apa-apa, yang penting garisnya tetap sama. Nah, setelah sekian purnama, jadi kok kaktus tuh. Ini master kaktus pemakan hewan, pemakan manusia. Nah, jadi seperti ini ya. Kerja detail Oke. orang dihiasan gitu. Nah, ini kan wis begini kan wis mari. Iki kita bisa ono. Cangkem ya, cangkem. Dari begini. Oh iya. Jadi untuk ciprat-ciprat. lo enggak ngapain diciprat-ciprat? Wah, Enggak wis ngiki loh. Kayak ban ini. Wis ngene kayak mang. Tapi tau pinggir. ngawur namanya. Iya. Oke. Nah, terus. Jadi untuk Nino wes main PS ya. Wes hilang anu nih, hilang apa nih? Effortnya kayak ngelukis hilang. Ya. Yuk kita upload di sini. Sekarang apa wes bebas sih kok. Wes poin cukup ikat di sini. Cek nggak ada. Sisa. Cat sisa. Nah, seperti itu. Tapi aja sampai nang abu-abu ya. Soalnya abu-abu itu ndak anu ambek blend itu dicampur. Iya. Blend sama air. Ini lukisan kayaknya bakalan jadi menyeramkan ya Fleo. Jelas. Monster kaktus padahal memang hantu. Dari monster kaktus ayo. Kaktus pemakan manusia. Wes keren sini kono itu. Apa-apa jangan. Tahu pinggir tapi ya, pinggir kanvas bukan pinggir lukisan. Pinggir kanvas. Yuk coba yuk. Gak apa-apa dicampur-campur ini sebenarnya. Gak ono sing melarang. Ngelukis ini main sekreatif sama itu. Iya bebas. Ini bareng ya? Oh, coba pinggir-pinggir sih. Iku kok baru dek blendnya ambek air. Oh ya ini orang yang komen cari ini ayah senengane kata-katanya senengane kasar. Lu kan itu tradisi keluarga kita, masuk kasar kan juga gak apa jenenge. Nah, Gak terlalu kasar. Ya wis biasa ngono lho. nah kalau cari Kalau ini, wis kok guyon ngono lho. cari ini. Kok iso nang apa jenenge nang anake omongane taek kasar-kasar. Engko lek anake ngomong kasar pisan ojo ngamuk. Lah selama iki awakmu lek ngomong kasar ayah ngamuk ah. Iku termasuk guyon lain keluarga Jawa. Iya, itu mengakrabkan. Gak apa jenenge gak gak anggap serius lho. Wes iki saiki di blend sama air. Yo. Anjay biru merah. Bukan ah. Apa? Ngene. Ini. Tekelan maksudnya, CR di kamera ya. Nah, ini baru jadi ya teman-teman. Habis ini detailing kayak aku. Ku untuk gigi belum diwarna, mata belum diwarna. Wes, mari ngene diwarna. Wes. Nah, rek iki mah dadi wis ndek warna sama Ciko. Hasilnya seperti ini. Iku wis cecetan kabeh tapi aku sih kurang detailing. Jadi iki tak dudu cara detailingku ya. Ciko. Jadi ayah iku lek detailing, ayah kan anune kan apa namanya? Abstrak. Ayah seneng abstrak. Tadi detailing gawe iki cek gak Campur. Dorong. Ben gak nyampur. Jadi enggak ben ketoke enggak pati realistis ngono. Oke. Apa ya? Nah, jadi seperti ini. Kon iku tekon diawas, gembrot. Terus kan ditarono wis. Iki soalnya wis mulai detailing. Iki, tadi iki. Aku detailingnya pakai dua warna. Yo.
Nah, itu mulai proses finishing ya teman-teman. Bisa dilihat mungkin gimana? Mantap. Nah, Rapi ya. sambil diratakan. Ini tak giveaway ya. Dok, ojo. Terus Tidak ada di kamarku iki. di kamar Iya ta. Siapa? Ayo ya langsung buat. kita bersama ini tadi. Dan hasilnya seperti Ini. Jai. kurang biaya. Mantap wis, mantap pol. Gimana bisa? Ya wah. Mantap wis. Jadi iki mang kan anu kan. Pertama konsepnya katanya gawe gambar hantu. Ambek Nino mang ya jadi ya hantu. Ternyata Malah tadi pemilihannya warna hijau. Zombie. Gambaranku kayak zombie tapi malah kayak hampir mirip. Reptil. Pertama mang kayak apa ya? Kaktus. Kaktus ya. Tapi setelah ini jadi ini malah kayak reptil. Heeh. Oh, manusia reptil. Iki judulnya lukisan ini apa? Reptilan. Reptilian. Kayak reptilian. Reptilian itu adalah Reptil sing iso dadi Manusia. manusia. Suangar. This is Reptilian. Reptilian karya by Pak Breng, Nino dan Ciko. Pak Breng family. Wah, enak. Nah, jangan lupa like, comment, dan subscribe tetap di Pak Breng channel.